Linanggung kalau terakan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawin jenengan kasarasan mugitan sakat siwu kasari wonten kasaripun sanggup dumadi linanggung wonten kasanipun para bini sepuh aji sepuh para pemunden tokoh masyarakat tokoh agami mugi boten kata lumayan ngaturaken wilujeng siang saha wilujeng rawuh wonten kasaripun sanggup para tamu nuhun timbal dawuh pidalam saking Bapak Wani saged Ibu Bayana lan ugi panjenenganipun Kadang Desa panjenenganipun Bapak Modyati saged Ibu panjenenganipun Hambilar Pawiwan Agung kepada kanca-kanca campur sari guntur laras sinterlemen marak suwan lan ugi ing samangga asmanipun wonten ngasanipun Bapak Ibu hadirin tamu undangan mirukan wonten ngasanipun para pangrawuh para kasepuhan sedaya lan ugi boten kata lupen konjuk Sri Pojo pengantin Mbak Pungki sama Mas Roni mugi pangajab wonten ing adicara tasakuran pagelaran wonten ing kawedhan punika ing samangga mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nyawiji sinarengan konco-konco guntur laras sinengkuyu audio sound system yang luar biasa dari kemarin sore wis nginep alhamdulillah ora dus marak sowan mangayu bagyo wonten ing adicara tasakuran miyak sekening swasana wonten catur widawati ingkang nganti wonten ing pahargyan agung ritawa jangan punika saderengipun kula sakanca akan kanthi tetapaken lelagon campur sari pandhagut roncong tali langgam sanesipun sumangga ing samangge kula menawi sowan kala sakanca tansih kata kakirangan saderengipun kala sakanca kadal putri sesama jero palaksami miyak sepiring swasana linanggung kaletapaken setunggal Bapak sawiji catur widawati kang nyengkuyung wonten pahargyan agung miyak jumeneng ingkang sepeda Bayu Erna kasamet kogo sama dukungan kemelung harganya sama boke warot joreng kayu trompong kamar siang sahayu amin lujeng Kang Mas cah cilik ngedel pripun sehat alhamdulillah iki agak sekolah oh iya dong iya dong nuwun sewu menika tepi-tepi nuwun timbal dawuhipun Bapak Sanwani salebet Ibu siap ya Bu ya siap dong alhamdulillah sehat walafiat cilik wonge ben karepe gede untuk tukang yang ora melu. Jumeneng ngomong kali wonten Bayu Ratih lan ugi Mbak Yu Wasih.
ya. Namanya? Saya. Oh saya. Iya. Ngaturaken ageng panuwun kasambet ingkang angka 3 mboke bocah-bocah ya juragane Guntur Laras. Mbak Yu Iis Guntur Laras.